Mboten ana budal sitake semayan ke wadah semlempok. Wis semayan ngusir sing. Hus. Dadi kaya buyo tetep ngusir. Ya Allah, sing duwe kombi iki lho ngono kuwi lho rupane le. Ora sumbut to mbek kombine. Ngoningan kah? Oh iya, iki ngoningane petugas kebersihan iki. Kae tuwek dhewe jine Mbah Tasman. Iki duduk 5 tahun. Sing butuhno duduk kena ge tumbal. Ya ngono prisilane kobyor. Kena ge tumbal proyek, Mas. Iki sing duwe kombi. Iki kombine ge mati. Sayange anger roh bakul krating ndeng mlayu. Angger bakul krating deng ngilang mlayu. Duduh. Ala yo bijuku sing kae wae tak mau posting nang. Jangan lho bro. Jangan kira ndur kopi yo. Bakul krating deng mobil kabeh. Ayo monggo sing butuh tumbal proyek. Dipilih. Sing butuh tumbal proyek monggo. Nek sing ki regane rada larang iki. Cara pas. Naik demit ku langsung mangan. Wis rate nampak. Nah iki murah iki. Murah iki. Demite seneng wis seneng aku kok. Sanae Bu Mas. Eta oglomu nek ditunggu iku ono lho, telukune. Iya, Ci. Atae ogloku colong wong. Mungkin aku belum ngerti ngapain. Ya aku tapi kira-kira colong wong raroh aku. Masa bani ini aku. Suaranya asli kombi ya? Iya. Rau glow. Gak. Dan ini stermat kok kaya glow. Masa ganti operator ki? Bos Mat, sampean kan saiki bos. Ayo golek kopi ayo, Mat. Mat. Aduk saktian mbek kombi mindi kalau piye? Jegur sik kok ora nang mlaku kalau diamut apa? Ah, buwe tetep kalah kok. Kombi sak kepel iki lho lek gawe sapa. Kae neh teko kombi sak kepel neh.